ông chịu nước vô. Ano, Pak, dia nak pergi YouTube, Pak. YouTube deh, kau rasa gratis kan untuk gue. Karena YouTube tak ya, Pak. Senso. Sampai he. Apa nyangkut? Sampah. Iki nang tembe 3 iki loro nang kono to. Eru berene le. Berene itu le. Ya itu rene. Lego kene. Eh? Oke ne. Lereng kok. Masa lereng kok kene.
Dibok nang kono lho, Mang.